Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamidun wa jiranuhu. Hamidun tawi ki kubab nerangake Hamid wa jiranuhu lan tangga-tanggane Hamid. Hamidun tawi Hamid iku waladun anak thayyibul qalbi kang bagus atine, hasanul adabi tur bagus tata kramane, mahbubun tur disenengi, inda usratihi ana ing keluargane Hamid, wajiranihi lan tangga-tanggane Hamid. Li annahu krana sak temene Hamid iku mayu'dzi orang larakake sapa Hamid, orang larakake auladahum ing pira-pira anake tangga. Walayataho somulan ora tukar padu sapa Hamid, awiyatasya tamu utawa misui sapa Hamid ma'ahum sertane tangga. Walayuqati ulan ora ngenengi sapa Hamid ahad dan ing wong suwiji minhum saking tangga. Wakana lan ana sapa Hamid ana iku ya ta'allamu belajar sapa Hamid ma'aula dijironihi sertane pira-pira anake tanggane Hamid. Oleh belajar fi madrasatin ing dalem madrasah utawa sekolahan wahidatin kang siji. Wa kula yaumin lan ing dalem saben-saben dina yamsi lumaku sapa Hamid ma'ahum bareng sertane auladi jironi utawa anake tangga. Idza arada nalikane ngarepake sapa Hamid an yasira ing yen to mlaku sapa Hamid ilal madrasati maring madrasah. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono bareng idza arada nalikane ngarepake sapa Hamid ayarji ing yen to bali sapa Hamid. Wa fi waqtil bilan ing dalem wektune dolanan yal abu dolanan sapa Hamid ma'ahum bareng sertane anake tangga. Wa kana lan ana sapa Hamid ana iku yuhibbu seneng sapa Hamid ayusa ida ing yen to mbantu sapa Hamid al muhtajina ing pira-pira wong kang butuh minhum saking anake tangga. Wa idalam yaro lan nalikane ora ningali sapa Hamid ahad dan ing salah suwijine anake tangga yasa alam mongko takon sapa Hamid anhu saking ahad. Wa idza maridolan nalikane lara sapa ahad yuzarahu mongko niliki sapa Hamid ing ahad fi baitihi ing dalem omahe ahad. Wa hakadalan kaya mengkono-mengkono kelakuan asya urip sapa Hamidun Hamid ma'aula dijironihi bareng sertane pira-pira anake tanggane Hamid fi ungsin ing dalem tenang wasururin lan seneng watihadin lan bersatu watawaddi lan asih bi husni adabihi kelawan baguse tata kramane Hamid wati bi qalbihi lan baguse atine Hamid. Alhamdulillah kita sampun lebet wonten bab kaping 21 teng mriki cerita nyontohaken salah setunggalipun lare ingkang teng mriku nggadahi sopan santun ugi lare ingkang sae kalih tanggane. Iki contonipun Hamid nisa niki mengke cerita ingkang wonten kitab niki teng bab 21 niki saged damel rujukan mbok pilih kawula dalah panjenengan sami pengin dados tiyang ingkang teng mriku menghormati tangga. Carane niki kados cerita niki ingkang teng mriki ingkang dipun contohaken teng mriki asmanipun Hamid. Hamidun wa jiranuhu bab menerangkan tentang Hamid dan tetangganya Hamid.
Hamidun waladun thayyibul qalbi. Hamid itu adalah anak yang bagus hatinya. Hasanul adabi mahbubun inda usrotihi wa jironihi. Dan dia juga anak yang mempunyai budi pekerti dan anak yang disenangi oleh keluarga dan tetangganya. Li'annahu mayu'dhi auladahum. Karena apa? Karena Hamid tidak pernah menyakiti hati anak-anak tetangganya, ataupun Hamid tidak pernah menyakiti anak-anak tetangganya. Walayatakhasumu aw yatasyatamu ma'ahum. Dan Hamid juga tidak pernah bertengkar dengan anak-anak tetangganya dan juga tidak pernah berbicara kotor terhadap anak-anak tetangganya. Walaikoti wahadan minhum. Dan Hamid juga tidak pernah mendiami salah satu daripada anak-anak tetangganya. Wakana yatakallamu ma'a auladi jironihi. Dan Hamid itu belajar bersama anak-anak tetangganya. Di madrasatin wahidatin, di dalam sekolahan yang sama ataupun sekolahannya itu satu. Antara Hamid dan anak tetangganya di situ sekolahannya satu. Wa kulla yaumin yamshi ma'ahum. Setiap hari Hamid itu berjalan bersama anak tetangganya. Ida aroda yasiro ila madrasati. Ketika Hamid itu mengharapkan pergi ke sekolahan. Jadi setiap budal sekolah iki budale bareng ngambil anake tonggo. Wa kadzalika ida aroda ayarji'a. Begitu juga ketika dia mengharapkan sudah pulang. Dia mengharapkan untuk pulang juga bareng-bareng. Di budale yo bareng, balike yo bareng. Ten rukun. Wafi waktu labi yal abu ma'ahum. Dan pada saat waktunya bermain, dia juga bermain dengan anak-anak tetangganya. Wa kana yuhibbu ayyusa'idal muhtajina minhum. Dan Hamid itu adalah anak yang suka membantu terhadap anak-anak tetangganya yang membutuhkan. Wa idalam yaro ahadahum. Dan ketika dia tidak melihat dari salah satu anak-anak tetangganya, sa'ala anhu. Hamid selalu menanyakan. Wa idza marido zarohu fi baitihi. Dan ketika di situ salah satu daripada anak tetangganya itu sakit, Hamid menjenguk di rumahnya. Wa hakadha asya Hamidun ma'a auladi jironihi fi unsin wa sururin wa tihadin watawatin. Karena perbuatannya Hamid yang seperti itu, maka Hamid hidup bersama anak-anak tetangganya dengan tenang, dengan senang, dan dengan bersatu, dan juga saling asih mengasihi. Bihusni adabihi wati bi qalbihi. Dengan bagusnya budi pekerti Hamid dan bagusnya hati Hamid. Ini adalah contoh ketika kita itu hidup bersama tetangga. Jadi kita itu harus mempunyai sifat jiwa sosial. Kita itu harus mempunyai jiwa sosial. Karena biar bagaimanapun hidup antar tetangga itu harus rukun. Karena ketika kita mempunyai masalah, ketika kita terkena musibah apapun itu, orang yang pertama kali akan menolong kita adalah orang yang dekat dengan rumah kita, yakni tetangga. Makanya di sini mencontohkan bahwasanya kita itu harus rukun kepada tetangga. Terutama kalau di sini contohnya Hamid dan tetangganya Hamid. Ini adalah salah satu anak supaya rukun dengan tetangganya. Ketika kalau dalam panjenengan sami niku pun gak ada anak, niku sebisa mungkin membuat anak kita itu berteman dan baik terhadap anaknya tetangga. Semisal sekolah ini cedek, lek budal sekolah yo kon bareng, balik sekolah yo kon bareng, wayai dolanan bareng yo monggo, wayai dolan, wayai belajar bareng yo monggo. Itu adalah salah satu jiwa sosial yang di situ akan bisa merukunkan antar tetangga. Kadang enten tiang niku tonggone akeh tapi ra duwe tonggo. Maksudnya pripun?
anake dolanan ambek anake tanggane ora oleh. Anake dolan nggone tanggane ora oleh. Niku enten model-model ngoten niku. Lah, perkawis ingkang ngoten niku perkawis ingkang boten dipun contohaken wonten kitab niki. Bebaskan, yang penting ada awasan dan ada batasan. Anak itu biarkan dia bermain dengan anak-anak tetangga, yang penting ada batasan dan pengawasan. Jadi yang penting tidak berdampak negatif, monggo-monggo mawon. Itu adalah salah satu jalan merukunkan tetangga. Pemone anake sampean sampai anake tangga ae ora kenal, ora rukun, ya suatu ketika nanti ketika kita ada masalah, ketika ada kebutuhan, arep njaluk tulung izin. Krana apa? Krana ora tahu srawu ngoten. Nggih, kintenipun ngoten nggih mawon pengajian kitab Akhlakul Banin juz awal ingkang bab kaping 51. Teng mriki namung cerita ingkang kemudian saged damel rujukan. Bu pilih kalau adalah panjenengan sami badhe nglampahi perkawis ingkang sae kalian tangga ngoten. Mugi-mugi enten manfaate. Saking kula kathah lepatipun nyuwun ageng pangapunten. Wallahu a'lam bishawab wa akhiri ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.